Tepangaken nami kula Fitriani Novia Ardanti NPM setunggal Prodi Pendidikan Guru Madrasah Ibtidaiyah, dosen pengampu Dr. Galih Istiningsih MPD, badhe nyekar tembang gambuh laras pilok patet 6 sugeng midhangetaken. Rolu momo molu monam nemo luro rolu momo lumonam roji nam jiro rolu jinemo jiro rolu jirolu lumonam molu rolu jiro sekar gambo ping catur kang jinatur polah kang kalantur tanpa tutur katulo katali kadaluwarsa katutuh kapatopan dadi awon.